tumben ora pas kek jam iki. Iya iya ada. Ah ngono lho. Cara radika, cara radika romantis. Eh, sama dan persis kira. Persis kira ini kau bebarak. Baik. Kuotes hari ini, walaupun hidup itu selalu maju ke depan, tapi jangan lupa menengok ke belakang karena masa lalu itu penting untuk pelajaran. Kawul, balik nih. Kuotes hari ini, walaupun hidup selalu maju ke depan, terus maju ke depan maksud. Balik, kawul. Oke, balik nih. Lal. Action. Kuotes hari ini, walaupun hidup itu selalu maju ke depan, tapi jangan lupa menengok ke belakang karena masa lalu itu penting buat pelajaran. Nah. Mata mumbian susah melayu nengi, opo saiki sifat murah berjanji. Kuwi maksa kali ngopi kapal lagi, kakeannya. Halo Mas Mukiti. Halo. Pak Serowakep. Anu lho, aku paling gak iso mati sing nyekokroh lho. Dadi harus bersih. Bah, lelaki idaman ya. Oh iya, karena kebersihan ada sebagian dari iman, ya.
ini yang bendina mbak sapone dhewe Mas Bukiti. Oh iya jelas. Begitu ya anak wayang sesote nyakoni dadah, anak wayang nganggur nyakoni aku. Lah Mbak Nadia. Ya. Yeah. Lah Mbak Nadia. Nadia ngene. Mesu. Tanggit sampean sing nyapu Mbak Nadia sing masak. Oh iya, masak Mbak Nadia. Bagian nyapu-nyapu aku. Ketek ogleng. Ki dipacake apa nek ana? Pacake. Jane ora sampe pacake wis kendhuwe ya. Jane. Wis aku ora sampe pacake, Bos. Pak sutradara aku ora sampe pacake. Lah nyapa nduk? Aku kan wis koyo ndruwo. Ini kan nyadari. Kudune kok yo ora nyep. Enak. Ora. Kayak karo banyu nglongkop. Bos. Muka to. Ya emang iku suka. Mencreng. Mencreng, oke. Antuk Gus gak tuku blas. Oke. Wong nek nae metu kon maskeran. Iki bapake wedo iki maskeran ya. Wedo maskeran nyoting apa ya. Iki koyo munyet sing ngene. Ben. Kelat mangko ning topi. Wis ra topi jalu ana kelat. Sedot cek mandut. Heh. Yo kok njaran ning cangkemmu pancen cangkem. Engge omongane ora kena dibuku. Jangan lu satu anak. Gak talil-talilan. Masa auto. Cangkem apa pedal? Auto. Wis ora kena dipercaya iki. Ajeb. Ya. Nanti cangkem. Yo. Kok timo? Duk. Tak. Nduk rambruk gablek tak rawu. Kok tak kono do ado mah. Gak lucu mah ya. Ben kon terus ndoyo aku turu. Lah. Dek kene api cori. Lah. Lah iku piye, Bu? Bu nganteng tok. Nah. Action. Hey, we have been at the Pak. Action. Lo, wo. Hey, apa yang dia duduk? Action. Artahil, Pak No. Tahil pantak dari awan-awan tahil boleh naik. Patra asli ini tahil itu sore tapi tujuh ini awan. Wes, sing undang tahil gue siapa? Kan Kambil. Lo aku lo yaitu undang tuniran Kambil, gitu. Acaranya bar maghrib. Ya aku ramu lah, ngapusi aku. Pak Eti, sampean yo lek undangan Pak. Ya wis ngono kok bareng ya. Makane kuwi nak pengen bareng ten ono kene sih. Tapi aku arep periksa sih Pak No. Kok arep periksa lho kuwi ndek penyakit toko. Hasilnya kan aku stroke ringan to Pak No. Wong talan penyakit stroke ringan kok salah ngono lho. Merarol. Action. Lah aku lho ya untuk undangan pengundiran Kambil. Lho. Acaranya bar maghrib. Ya aku ramu lho karo ngapusi aku kowe. Kae sampean yo undangan to Pak No. Ya wis lak menungko bareng ya. Mangkane kuwi nak pengen bareng ten ono kene sik. Tapi aku arep periksa sih lho Pak No. Kowe kok arep periksa nduwe penyakit apa? Aslinya kan aku stroke ringan to Pak No. Alah, wong stroke ringan kok bingung to. Diperiksane kapan-kapan kaya kenek to. Wis lak berat. Wis rasa kakan cangkem, pokok narung kuwi aja ngaleko kene sik wae. Oh. Nyapa wae lamun ndek kene tiwuk sing metu no. Lho kasok. Amrarol. Rol. Action. Wis rasa kakan cangkem pokok nak rung clear gak sangale kok kene iki kok. Duk. Kok. Dat. Oke, masuk. Duk. Duk. Kok. Duk.
Jane nyapa to Pak tarungone kon jero kok rame-rame. Wis saiki omong sing dilari. Kowe wis diapakne karo bungku. Diapakne piye to Pak? Lah wong wis digowo terus ora-ora dijak ke tengah kebun, terus diludesne karo bungku. Sing ngomong kuwi lho sapa? Kalau manusane sing urip nek mbok takoni. Walah to Pak, Pak sampean iki lho ketoke ngerti. Terus pandang ning kene iki, kok yo njek iso percaya karo omongane gendut celeng. Mugi iki bocahnya apik, Pak. Bocahe lho wis ngeterne aku. Sik gelem kok nek aku sembarang-barang. Ki mau bocah lah sini ning kene Pak ngenteni sampean pengen pamit karo pemulih e mau. Lho kok jangan. Cut. Roll. Action. Pandit dari Langko. Ora. Pandit kan aduh aman maju akhir ini. Oh. Tapi ning ngene Pak Noeno. Eh Pandit ilang intine gambar. Yo. Siapa Pandit ya? Roll. Action. Aduh ampun Pak ampun Pak aduh. Katup. Action. Aduh ampun Pak. Oke. Action. Oke. Okay. Sampai kono ta. Ya siap ya. Roll. Action. Aduh. Ya. Ah. Pelong main sempla. Gimana mas? Pocongnya udah terkenal belum? Oh mantap. Oh,